Gentone grak-gras kok sak ketemu. Ayo dong. Awak kelangan minggu. Sok ditengerin cek ben kelangan minggu. Sing cahaya dia kok bento. Toh, sepira toh? Lali wis lali. Kontratapan toh. Piye? Bangsa dosa. Dunia. Sing wedok iki. Nek iki. Jare kawo biru-biru. Aku sepiko lagi ketemu. Sejagat ana siji kowe kudu eling kanggo nek ketoprak iki sepuluh Kelang alit. Amungin andre. Ojo lali mewang ning ngesu. Aja ngesu-ngesu. Jebule aku yang duwe kanca, sik kok sabar to, Pok. Wong awam duwe buat ngopo nek?